Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi hajjatina wa rifatuhi bi tasjila wa salam sahbihi wa walidina wa musyrikina wa asatidina wa idza iman ahabba ilaina wa li maradatina wa shifai maradatina wa khususan li shifai maradatina wa muslimin akil wa habib salim alaihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makalah nomor pinten, Mbak? Arabiah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu, maqalah sing nomor 4 saka bab khumasi. An Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu an, az-zulumatu khamsun was-suruju laha khamsun. Saking Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an ngendikane az-zulumatu tawi pira-pira peteng kegelapan iku khamsun ana 5 minal asyai saking pira-pira macem wasuruju lan pira-pira lampune nggih lampune untuk menerangi zulumat bidom mata ini kelawan domah loro suruj sine di domah roe di domah jamu sirojin jama'i lafal siroj sirojun surjun laha wasuruju lan lampu-lampu laha maring zulumat iku khamsun ana 5 minasifati saking sifat apa iku hubbud dunya nomor 1 hubbud dunya utawi demen donya iku zulmatun peteng li annahu kronos tuhune donya iku yuqi'unge apa yuqi'u iku yuqi'u tumiba apa donya fi syubhati dalam perkara kang syubhat summa awale dimulai dari perkara syubhat yang tidak jelas antara haram dan halal. Summa fil makruhati nuli ing dalam perkara-perkara kang den makruhaken apa den sengiti makruh. Summa fil muharramat. Dadi nek kebiasaane syubhat suwe-suwe nglakoni makruh terus menerus kebiasaan suwe-suwe nglakoni muharramat. Utawa perkara-perkara sing diharamno iku seneng donya. Jadi awali ya niate untuk napa nyukupi kebutuhane misalnya. Nah, kok terus suwe-suwe golek sing rada enak-enak. Luwih saka hanya kecukup saja, lebih dari kecukupan. Golek sing enak-enak. Suwe-suwe sing bukan haknya terus kemudian diambil juga haramat iku hubbud dunya. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbud dunya ra'su kulli khati'atin ini hadis yang nggih masyhur nggih kenal utawi demen dunya iku ra'su kulli khati'atin pokoke awal mula kepala iki ra'sune kepala pucuke saben-saben napa dosa, saben-saben kesalahan, saben-saben kehilafan. Jadi kalau diruntut-runtut setiap ada khotiah, ada perkara yang tidak diridhoi Allah itu biasanya muaranya ada di hubbud dunya. Rawahu ngriwayataken ing hadis iki sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi anil Hasan Al-Basri saking Hasan Basri. Qala Al-Ghazali ngendika sapa Imam Ghazali, wa kama annan kaya barang anna hubbaha tuhune
demen donya iku ra'su kulli khati'atin, pokoke utawa pucuke saben-saben kesalahan, saben-saben dosa. Fabuhduha mongko utawi gedeng donya, gak seneng donya iku ra'su kulli hasanatin, pokoke pucuke saben-saben kebagusan. Jadi kebalikannya, karena cinta dunia itu adalah muara dari semua kesalahan, semua dosa-dosa, maka menghindarinya, tidak menyukainya itu juga merupakan muara dari setiap kebaikan. Ra'su kulli hasanah. Hubbud dunya zulmatun wassiraju laha at-taqwa. Cinta dunia itu gelap, merupakan kegelapan. Wasiraju utawi lampune, penerange, laha kedue hubbud dunya iku at-taqwa. Takwa niku nggih, takut kepada Allah, taat kepada Allah, nurut kepada Allah, iku takwa. Ail ihtirasu tegese njogo, nyegah, njogo awak, bitaati, njogo saking kumau hubud dunia, bitaatillahi kelawan taat marang Allah, an ukubatihi saking siksane Allah. Ruya den riwayataken ana usune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, innaka lam tada syai'an ittiqa Allahi azza wa jal illa a'taka khairan minhu. Innaka stune sira lam tada ora tinggal sira. Iku ora tinggal sira. Innaka stune sira iku lam tada ora tinggal sira syai'an ing apa-apa. Ittiqa illahi krana wedi Allah, takwa marang Allah azza wa jal, illa a'taka kejaba bakal maringi sapa Allah ing sira khairan ing kebagusan minhu saking Allah. Jadi kalau kamu meninggalkan sesuatu terutama yang apalagi yang tidak diridhoi oleh Allah, karena lillahi ta'ala, karena takwa kepada Allah, maka Allah pasti akan memberimu kebaikan-kebaikan. Rawahum riwayataken ing hadis iki sapa Imam Ahmad wa Nasa'i lan Nasa'i. Itu yang pertama. Yang kedua, wa dzambu zulmatun wasiraju lahu at-taubah. Wa dzambu tawi dosa iku zulmatun peteng, gelapan. Wasiraju utawi lampune lahu kedue dzambun iku at-taubatu, tobat. Ruya den riwayataken ana ustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Kanjeng Nabi, innal abda setuhune kawula idza akhta'a nalikane nglakoni kesalahan, keluputan sapa abdun khotiatan ing siji kesalahan, nukitat mongko den tandai fi qalbihi ing dalem atine abdun apa nuktatun niku nuktah menjadi bahasa Indonesia itu nuktah itu titik, jadi ditandai dengan titik saudau kang ireng. Jadi di hatinya itu ada tanda titik satu karena dia sudah melakukan kesalahan. Fa idza huwa mongko faidan mongko tumuli huwa yo abdun iku nazaa nyopot sapa abdun ing yumau nuktah wastaghfarolan istighfar sapa abdun wa tabalan taubat sapa abdun sofula mongko dadi mengkilap iku sofulan iku mengkilap. Dadi resik meneh apa kalbu atine. Jadi kalau dia melakukan kesalahan itu
di hatinya itu dikasih tanda titik. Nah, ini kalau kemudian dia nyopot itu artinya kemudian sadar terus istighfar tobat maka bersih lagi. Wa in ada lamun baleni sapa abdun zida mongko den tambahi apa fiha ing dalem qalb hatta ta'luwa sehingga ngungkuli apa nuktah ala qalbihi ing atase atine. Nek dibaleni ya dititiki meneh ditambahi nah titike sampai lebih besar titiknya daripada hatinya. Wa huwa utawi abdun sing ngene iki iku diarani arronu, wong kang ketutup atine karena saking akeh khotok, saking akeh titik-titike sampai gak ketok atine sing asli. Allazi zakarahu, allazi yaiku wong zakara kang nuturhu ing allazi sapa Allah Gusti Allah taala ing dalem ayat kallabal rona ala qulubihim maka nu yaksibun. Itu di ayat sebelumnya itu siapa itu kalla eling-eling nggih kalla ya wong iku bal bener rona padha ketutupan ala qulubihim ing atase ati-atine wong apa barang kanu kang ana apa wong iku yaksibuna padha agawe sapa wong. Ron iku ketutupan. Rawahu ngriwayataken ing hadis iki sapa Imam Ahmad hadis inal abda idza akhta'a. Sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wal Hakim. Banyak sekali yang meriwayatkan. Itu nomor 2. Nomor 3 wal qabru zulmatun. Kuburan iku ya peteng. Wasiraju utawi lampune lau keduwe kubur iku zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ruya dan riwayataken ana ustune Kanjeng Nabi apa dawuh ana ustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Innallaha ta'ala ustune Allah taala iku harama ngaramaken sapa Allah ala nari ing atase neraka sop man ing wong ngoten nggih. Innallaha ta'ala harama ala nari man ing wong. Kala kang ngucap sapa man la ilaha illallah. Ya betagi hale nuprih sapa man golek nyuprih pihak kelawan lafal la ilaha illallah wajh Allah taala ing ridhone Allah taala. Rawahul Bukhari wa Muslim sahih, hadisnya sahih. Wa riwayatan riwayataken apa hadis anahu sunne Kanjeng Nabi ku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong kala kang ngucap sapa man la ilaha illallah ing zikir la ilaha illallah mukhlishon hale ikhlas atine resik dakhala mongko manjing sapa man al jannata manjing al jannata ing swarga. Kalu padha ngucap Nabi ngendikan ngono terus kalau padha ngucap sapa sahabat ya Rasulullah do Kanjeng Nabi fama iku apa ikhlasu utawi ikhlase amal ikhlase la ilaha illallah niku napa maksude kala dawuh sapa Kanjeng Nabi menjawab antah juzakum yen to nyegah sira yen to nyegah apa ikhlas ngoten nggih kum ing sira kabeh an kullima saking sekabehane perkara haroma kang ngaromaken sapa Allah Gusti Allah alaikum ing ngatasé sira kabeh. Dadi sing dimaksud ikhlas iku ya iku mau gak maca la ilaha illallah tok la ilaha illallah tok tapi kanthi ikhlas. Ikhlas niku pripun ngaten Nabi yaiku ya selain mengucapkan la ilaha illallah terus menerus itu juga tidak melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah.
Rawahu riwayataken ing hadis saka Al-Khatib Imam Khatib. Kila den ngendikaken sab'atu asya'a utawi 7 pira-pira perkara tanawara kang bisa nyinari madangi nyinari apa sab'ah al-qabra ing kubur iku awaluha utawi nomor sijine saka sab'ah iku al-ikhlasu fil ibadah. Perkara-perkara yang bisa menyinari, menerangi kubur kita itu ada 7. Ada yang menyampaikan 1. Ikhlas fil ibadah. Ikhlasu fil ibadah. Jadi dalam setiap ibadah penghambaan kita kepada Allah nopo mawon ya ibadah mahdhah, ibadah yang murni seperti salat, puasa, haji dan lain-lain, atau ibadah ghairu mahdhah seperti sedekah, seperti berbuat baik kepada orang tua, birrul walidain, berbuat baik kepada saudara, kepada tetangga, menghindari perkara-perkara yang tidak diridhoi Allah, akhlak-akhlak yang tidak baik. Semua ibadah itu dilakukan dengan ikhlas, atine padang, atine persik iku ikhlas. Itu nomor 1. Wasani nomor 2 birrul walidain. Ini penting nggih, catet nggih. Jadi berbuat baik atau taat nurut marang wong tuwa loro iku luar biasa manfaatnya. Jadi macam-macam banyak sekali yang termasuk birrul walidain, termasuk ketika kita berbicara dengan lembut, ketika ada sesuatu perkara yang tidak berkenan di hatinya, kemudian orang tua godok atau marahi, kita jangan membantah, harus menengahi, dengarkan. Itu juga birrul walidain. Jadi tidak berbicara sebelum dipersilahkan. Jadi pas didhawuhi apa-apa durung titik wis nyelak, ngono iku tidak termasuk birrul walidain. Jadi kalau sudah selesai, sudah titik, terus orang tua baru mengatakan piye menurutmu, nah itu kita baru ngomong. Itu juga termasuk birrul walidain. Terus banyak sekali jadi apa yang kemarin itu ngawasi saya itu yang tarawih itu banyak sekali contoh-contoh atau apa yang bisa kita lakukan dengan birrul walidain, termasuk ketika kita di persoalan-persoalan yang remeh, misalnya ketika kita dimintai tolong untuk membelikan sesuatu. Itu pas kita lagi asik-asik nge-game misalnya, asik-asik dolan game, wis kurang titik wis levelnya munggah misalnya, utawa lagi enak-enak nggarap tugas, moro-moro dikon tuku uyah. Aduh, uyah ae kok aku sing kongkon. Ngono iku sudah termasuk hukukul walidain. Hati-hati. Subhanallah. Jadi apa saja yang diminta oleh orang tua kudu ndang-ndang. Bahkan ketika dipanggil itu kudu dalam 1 kali panggilan kudu harus sudah datang. Tidak hanya dalem tok tapi kudu moro. Itu termasuk birrul walidain. Bagaimana kalau orang tua kita sudah wafat, salah satu atau dua-duanya? Selain berdoa, yang pertama selalu mendoakan orang tua setiap kesempatan, minimal setiap kali selesai sholat, atau kalau kita punya lebihan rezeki, setiap kali waktu beliau wafat kita selamati. Ya selamati sak iso-isone ae. Selamati sedekah apa, misalkan ngundang wong-wong tahlil khusus untuk orang tua, kemudian diparingi berkat ala kadarnya, apa diparingi daharan ala kadarnya, itu sudah birrul walidain. Sedekah atas nama orang tua.
Kemudian ziarah kuburnya. Ya, setiap kali ada kesempatan ziarah, doakan. Orang yang sudah wafat itu jasadnya memang sudah tidak berada di dekat kita lagi, tetapi rohnya masih. Ya, selama belum ada hari kebangkitan, itu rohnya masih bersama, masih melihat kita. Jadi setiap kali berkunjung ziarah ke makamnya, pasti yang ashabul makbarah ashabul kubur tahu, oh anakku teko ndongakno aku. Nggih. Sing penting dongane. Kadang-kadang wong teko ya iki napa namanya? Nauzubillah min dzalik, ya mudah-mudahan kita enggak termasuk ini. Gak iso ndonga, aku ndongane apa? Ora iso maca Yasin, ora iso apa-apa. Dadi mau ngeki kembang-kembang tok, ngucuri banyu mawar wis gak diapa-apa masyaallah. Itu suatu suatu kerugian nggih, sakno. Ya, yang penting itu bukan itunya. Itu kan untuk memperindah nggih. Akan lihat makam, tapi yang penting itu doanya. Nah, kalau kok didoani tahlili Yasin terus ditambahi kembang dadi apik, ha iku lebih baik lagi. Ya, nggih. Itu birrul walidain. Termasuk lagi birrul walidain adalah ketika kita menyambung persaudaraan dengan sahabat-sahabat orang tua kita. Itu juga birrul walidain. Jadi ketika orang tua kita sudah wafat, siapa orang-orang yang disayangi, itu kita memperkenalkan diri. Kula putrane almarhum, putrane almarhum. Oh Masya Allah, ya nak, ya nak. Ngene. Itu luar biasa. Itu termasuk birrul walidain. Ya. Saya jadi ingat ketika beberapa tahun yang lalu ada bunyai dari Pondok Krapyak, Munawir Krapyak Jogja, ada kesempatan walimah di Malang, kemudian hampir ke sini. Kebetulan yang kalau pagi waktu hari kerja kan nggak ada banyak yang kerja, jadi hanya saya yang ada di rumah. Ya alhamdulillah bisa menemui beliau dan beliau dengan terharu bisa sowan Abah Umi di makbarah, kemudian menyampaikan pesan ini luar biasa iku. Jadi Abah Mas Duki itu ahli silaturahim. Jadi setiap ada kesempatan selalu tindak ke Jogja karena beliau dulu kan mondok di Jogja. Abah mondok di Jogja jadi. Nah, saiki putra-putrine kudu nerusno supaya gak pedhot. Masih misale gak iso mondokno ning kono, putra-putrane atau putu-putune gak ono sing iso mondok ning kono, paling enggak setiap berkala ada acara apa, hall atau apa itu mampu. Ya alhamdulillah kemarin pas tahun berapa itu ketika habis dari Magelang iring-iring manten tuh kita bisa ke sana. Jadi itu salah satu. Jadi di mana ketika kita berkunjung ke suatu kota, kita dengar ada di situ ada sahabatnya orang tua kita datangi, perkenalkan diri. Itu termasuk birrul walidain. Jadi perkara yang remeh seperti tidak membentak seperti yang disampaikan di nas di Quran itu, wala taqul lahuma uffin, jangan sampai membentak. Itu juga perkara yang sebenarnya sepele tapi luar biasa efeknya. Juga untuk amalan-amalan yang lain yang termasuk birrul walidain, termasuk taat itu. Oke. Itu nomor 2 dari penerang kuburan kita nanti. Nomor 3 silaturahim. Jadi menyambung persaudaraan itu silaturahim. Lalu bahasa Indonesia menjadi silaturahmi, sama benernya silaturahmi itu bahasa Indonesia, silaturahim itu asli masih bahasa Arab. Jadi pada siapa, terutama pada saudara-saudara, mungkin saudara-saudara yang sudah lama tidak bertemu, kalau ada kesempatan kita cari alamatnya, kita sambung lagi niku silaturahim. Wa rabi'u lang nomor 4 alla yudhi'a yen ta ora menyia-nyiakan umrohu ing umure wong
fil maksiati ing dalam maksiat. Di umur kita itu singkat sekali. Ya, umur kita singkat sekali, bahkan kemarin kita baru mulai ngaji karena ada pembatasan, ya, karena tidak ada kegiatan kemudian kita ngaji, ternyata tahu-tahu Ramadan wis Maria, wis ilang. Saiki wis Syawal. Itu waktu kita di dunia ini singkat sekali, maka jangan disia-siakan untuk maksiat. Wal khamisu lan nomor 5 Allah yaktabi'a yen to ora anut sapa wong hawahu ing hawane, hawa nafsune, kepinginane, di semua sing dikrentekno ning ati, apa wae kepinginan kok dituruti kabeh. Ada masanya kita harus milih-milih apa yang menjadi kepinginan, apa yang menjadi kebutuhan. Wasatisu nomor 6 ayat citahida yen to nemen-nemeni sungguh-sungguh nggih, bersungguh-sungguh fil taati ing dalam taat. Wasabi ulah nomor 7 ayat sira yen to ngakeh-ngakehaken sapa wong zikrallahi ing zikir Allah. Banyak mengingat Allah. Itu masuk salah satu penerang kuburan kita nanti. Kemudian nomor 5 nggih. 4. Oke, 1 2 3 4. Nomor 4 wal akhiratu zulmatun. Nah, akhirat nanti itu zulmatun juga gelap. Kegelapan bagi kita. Ai likasratil ahwal. Krana akeh ahwal. Napa ahwal niki pakewuh nggih, mara bahaya, bencana. Jadi sudah saking banyaknya nopo ahwal, itu termasuk ketakutan, nggih pokoknya riuhnya di akhirat nih, saking banyaknya mara bahaya, tantangan dan sebagainya, itu menjadi gelap di mata kita. Wasiraju utawi lampune, lampu laha maring akhirat iku al amal sholih, amal soleh. Ruya den riwayataken ana ustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, innallaha sutuhune Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah ayu khadha yen to den lakoni, den alap, den diambil, dilakukan apa biru khosihi, biro keringanan rukhsa ya Allah, kama kaya barang kama yuhibbu kaya yen to demen sapa Allah ayu khadha yen to den lakoni, den alap apa rukhsah bi azaimihi kelawan perintah-perintah Allah. Nggih. Innallaha astune Allah iku ba'asani, ngutus Allah ing ingsun ing Kanjeng Nabi bil hanifiyati, kelawan agama kang condong, hanifan musliman nggih, agama kang condong, as-samhati kang napa bangsa samhah niku sayang nggih, sayang lembut. Yang bagus ini hasanah juga bisa sama samhah dimanai dengan hasanah juga baik. Dini Ibrahim yaitu agamanya Nabi Ibrahim yang diteruskan kemudian yang Islam itu. Rawahu ngriwayataken ing hadis iki sapa Ibnu Asakir, Imam Ibnu Asakir. Wa ruwiya lan den riwayataken apa hadis ana usune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Kanjeng Nabi, adu nekanono sira kabeh al azaima ing pira-pira perintah Allah, waqbalu lan nrimo sira kabeh, nampa sira kabeh ar-rukhsata ing rukhsah. Jadi kalau ketika suatu kesempatan kamu mendapatkan rukhsah, ambil saja, itu termasuk nopo kenikmatan nggih, termasuk kenikmatan dari Allah. Wada'u lan
napa ninggalo sira kabeh anasa ing menungso fakot kufitumu hum mongko teman-teman den cukupi sira hum ing annas. Rawahul Khatib, riwayataken ing hadis iki sapa Al Khatib, Imam Khatib. Jadi lakukanlah semua perintah-perintahnya Allah dengan baik. Nah, ketika ada rukhsah diambil saja, tidak apa-apa. Itu suatu kenikmatan karena Allah suka. Nek orang sing gak entuk rukhsah kok golek-golek iku ya sing gak senengi. Semeni Allah ketika kita mendapatkan keringanan kita ambil itu keringanan. Baru ya dan riwayataken ana ustune Kanjeng Nabi kula ngendika Kanjeng Nabi. Malam yakbal man sapane wong lam yakbal kang ora nampa sapa man rukhsatallahi ing keringanane Allah, rukhsatallahi ing keringanane Allah kana mongko ana alih ngatasi man iku tetep ing ngatasi man minal ismi saking dosa ana apa mislu jibali Arafah sepadane gunung Arafah insyaallah. Rawahu Imam Ahmad, riwayataken ing hadis iki sapa Imam Ahmad. Ternyata Nabi ngendikan ngene, wong gak seneng. Dadi gak seneng melakukan rukhsah padahal dia mendapatkan kesempatan itu, maka dia seperti mengumpulkan dosa segunung Arafah. Yang nomor 5 wasiratu dari gauhnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq nggih, wasiratu zulmatun wasirojulahu al-yaqin. Siratu utawi jembatan, siratal mustaqim, jembatan menuju surga iku zulmatun peteng. Wasiraju utawi lampune lahu kedue sirat iku al-yaqinu keyakinan, iman, keimanan. Wa huwa utawi yakin iku tahqiqut tasdiqi nyataaken benerake nyoto benerake bil ghaibi kelawan perkara kang ghaib bi izalati kulli raibin kelawan ngilangi sekabehane keraguan kemamangan. Dadi yakin nek ana jenenge neraka, no surga, no siratal mustaqim, no mizan berturute tanpa ada keraguan sedikit pun, iku jenenge yakin. Wal maqalatul khamisatu ta maqalah sing nomor 5 saking Humasi an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu an ana ustune Sayyidina Umar iku kala ngendika sapa Umar mauqufan alaihi au marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini hadisnya ada yang mengatakan mauquf, ada yang mengatakan marfu'. Ini istilah hadis nggih. Fal mauqufu mongko utawi sing diarani mauquf iku ma hadis ruwiya kang diriwayataken apa ma anis sahabat saking para sahabat wala yutajawazu lan ora den liwataken bihi tidak dilewataken bihi kelawan maruya ila Rasulillah maring Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak ada sahabat mengatakan sesuatu tidak dikonfirmasi lagi kepada Rasulullah, itu jenenge mauquf. Ini Kanjeng Nabi betul yang mengatakan ini. Nek marfu iku ma hadis akhbaro kang nritakaken bi kelawan ma sapa as-sahabi para sahabat an qauli Rasulillah saking dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi langsung dari apa yang disampaikan Kanjeng Nabi dihabarkan ulang. Itu marfu. Laula dawuhe Sayyidina Umar laulat di'aul ghaibi la syahidtu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah. Laulat di'aul ghaibi lamun orang ngaku
ngakoni perkara gaib nggih, iddiaul gaib. Lamun orang ngakoni perkara gaib, la syahidtu yakti nyekseni ingsun ala khamsi nafarin ing ngatasé 5 kelompok. Annahum nyekseni annahum ing setuhune khamsa nafar iku ahlul jannati termasuk ahli swarga. Maksudnya apa dawuh iki? Laula mukhafatut diai ilmil ghaib, lamun ora utawi wedi napa mau pengakuan tentang hal ghaib iku maniun nyegah lakul tu mongko ngucap ingsun syahidtu nyekseni ingsun ala khamsi jamaatin ing ngatasé 5 kelompok annahum nyekseni ing annahum ing setuhune khamsa jamaah iku min ahli jannah saking ahli surga. Siapa saja itu? Al-faqiru siji fakir. Fakir sing piye? Sahibul iyali sing ngancani keluarga. Maksudnya wahwa utawi al-fakir sahibul iyal iku man wong yaskunu kang manggon mak sapa man ma'ahu sertane wong sertane iyal wa tajibu lan wajib apa nafaqatuhu nafaqoi fakir alaihi ing atase iyal ka'abdihi kaya budake wa mraatihi lan bojone wa waladihi lan anake asghiri kang isih cilik. Jadi anggota keluarga yang fakir. Nah, itu al-fakir sahibul iyal. Di fakir anggota keluarga baik itu pembantunya ataupun istrinya atau anaknya yang masih kecil. Nah, itu termasuk ini khamsu nafar ahli jannah, orang yang menemani ada selalu untuk keluarga. Wal mar'atu yang nomor 2, wal mar'atu lan wong wadon arodi kang ridho anha saking mar'ah sapa zaujuha bojone mar'ah. Jadi seorang wanita yang selalu diridhoi oleh suaminya dalam berbagai hal. Jadi atau kita simpulkan kebalikannya. Jadi wanita yang tidak pernah melakukan sesuatu yang tidak diridhoi suaminya. Ngoten nggih, sama. Kata-katanya sama dibalik aja. Jadi wanita yang selalu diridhoi suaminya. Jadi yuk hati-hati dalam setiap tindakan, setiap perkataan, setiap sikapnya. Jangan sampai ada perkara yang tidak disukai oleh suaminya yang dilakukannya. Nomor 3, wal mutasaddiqatu ay wal mar'atul mutasaddiqah. Wong wadon sing mutasaddiqah, menyedekahkan nggih, memberikan, menyedekahkan bimahriha kelawan mahare mar'ah ala zaujiha ing atase bojone mar'ah. Jadi mahar atau mas kawin itu kan haknya istri, nggih. Ya sampean haknya karena hak nggih, karena hak istri. Jadi sampean boleh minta apa saja. Pokoknya iso anuni, iso nurut, iso apa menuhi nggih bojone. Orang Arab itu bahkan sampai sekarang katanya itu maharnya terkenal nopo mahal-mahal. Ya, tapi sekarang katanya sudah mulai turun dari karena banyaknya nopo jumblowati. Yo karena gak ono sing kuat bayar mahar. Jadi wakeh sing jumbo sampai tua-tua. Jadi terus akhirnya menurunkan
Karena ada tradisi kalau semakin mahal mahare, itu harga dirinya semakin tinggi. Jadi istilah kastane ngono lho, Mbak. Kayak wong Bali ku kastane. Jadi pemenang nek ana sing kemudian ada laki-laki yang siap membayar mahar berapapun, malah semakin. Padahal orang Arab itu masih seperti melaksanakan syariat Nabi ya apa adanya ngoten nggih. Kaya misale sing blonjo, sing masak iku ya sing lanang. Dadi sing wedok iku mau bagian kasur, nggih nglayani di kasur, hamil, melahirkan, menyusui, ngono iku tok. Kok nek anake rodok gedhe wis lepas menyusui bojone kudu siap membantu. Ngono iku ngarep. Jadi sebenarnya makanya kan banyak orang Arab yang besar-besar ya gede karena gak lapo-lapo. Ngono iku isek mahare gede. Nah, ini kenapa Sayyidina Umar mengatakan orang perempuan yang ahlul jannah salah satunya adalah yang sedekah mahari. Dadi ini bojone misale ada kesulitan apa ya siki Mas mahare gawean gak mau. Luar biasa itu halus jannah. Apalagi kalau nek kita melihat kehidupan wanita Islam muslimah di Indonesia gitu. Muslimah di Indonesia niku menurut Habib Saleh ngendikan niku wis panen ganjaran tok. Nah, soalnya sembarang kalian pekerjaan yang harusnya menjadi kewajiban laki-laki itu dilakukan semua, ya. Ya umbah-umbah, blonjo, masak, ngurusi resik-resik omah, itu kabeh ku nggak ada kewajiban sing lanang sebenarnya menurut syariat. Jadi yang itu benar-benar kewajibannya memang cuman hamil dan melahirkan, kan itu sudah luar biasa berat. Nabi sudah mengatakan itu. Kenapa seorang ibu kedudukannya 3 kali setelah ayah, nggih? Umuka baru abuka. Kenapa? Karena payahnya ketika hamil dan melahirkan. Luar biasa payah. Jadi itu sudah menurut ajarannya Kanjeng Nabi sudah enggak ada apa-apanya dibanding kegiatan sehari-hari. Dan kalau muslimah Indonesia itu masih dengan nggih biasa nggih pas ya sik kuwi pancen tugase wong wedok merasa itu tugasnya perempuan ya sik mau termasuk ahli jannah di sini itu almar'ut radhi anha zaujuha. Nggih. Jadi nek sok sampean nek dipucu ya aja mengandalkan itu. Menurut Kanjeng Nabi ku kabeh ku Mas. Sing kudu kerja iku sampean. Lah wis kesel golek nafkah ya gak apa-apa. Ya nafkah ya kewajiban. Kewajibanku mau iki. Kok moro anake gak keurus, gak gelem ngiasi, gak gelem rumati. Ya kudu ae, nggih. Dadi harus ketika kita mendapatkan dipenuhi kebutuhan kita oleh suami kita nantinya ya tidak ada salahnya kita membantu dengan itu tadi karena ada menyelesaikan tugas-tugas di rumah karena itu di balik itu ada pahala yang luar biasa. Nah, itu. Oke. Insyaallah. Dadi nek mahar itu ya sing kira-kira iso dadi investasi ngono Mbak. Cuma mahar mau seperangkat alat sholat ngono tok. Dadi sajadah sampe kena. Iku kan gak didol meneh. Ngono ya cincin pirang gram-graman lah kan gak mesti harus 50 gram cincin 50 gram ya ngabot-ngabot di tangan. Jadi pokoknya bisa jadi investasi. Artinya apa? Kita ada kesempatan kita nggak berharap ada sesuatu yang terjadi, tapi ada kesempatan kita punya sesuatu yang mungkin bisa kita berikan. Ngono lho. Dadi aku wis anu wae njaluk mahar apa Dik? Wis alat salat ae.
Zaman saiki kok alat salat wis polah nggih. Tapi yang penting dilihat, sampean yang melihat kondisinya. Mungkin kan enggak sampean njaluke omah sing kaya omahe Asanti. Lah terus piye carane semono akeh. Engko apa iso dipenuhi tapi terus utangi sampai lembi tambah repot maneh tambah nggih. Jadi ya wajarnya yang kira-kira apa calon kita itu bisa memenuhinya. Al-mutasaddiqah bimahriha ala zaujiha. Ini termasuk ahlil jannah. Wa dirmul pira mau wasyahsu arrodi anhu abawahu. Lan wong suci arrodi kang ridho anhu saking syahsun sapa abawahu bapak ibuke. Niki nggih ada kaitannya lagi dengan birrul walidain. Nek ana anak kok biasa birrul walidain nggih napa berkata yang baik di depan orang tua. Nek wong Jawa malah gampang saja nek selalu basa krama wong tua. Iku juga termasuk birrul walidain. Dia melakukan apa saja yang bisa. Ketika orang tua butuh kita untuk merawat, kita siap. Nggih. Itu juga termasuk birrul walidain hingga membuat ridho orang tua. Itu luar biasa. Nggih. Sebenarnya wong tua juga ada orang tua yang gak sayang be anake sampai gak ridho, punya murah ridho niku sedikit sekali ngoten nggih. Nek gak saking nemene ngoten nggih, nek gak saking nemene anake sampai ketrucut gak ridho. Padahal itu luar biasa itu efeknya nanti di yaumil akhir. Jadi apalagi kalau orang tua kita itu tahu agama, okay, itu ya pasti yakin nek mendidik anak dengan baik, insya Allah anak juga nggak bakalan termasuk dari akikul walidain, orang yang durhaka kepada orang tuanya, itu nggak mungkin. Otomatis nek anak wis biasa wis sehari-hari birrul walidain, melakukan apa saja untuk birrul walidain, ya otomatis wong tua ya ridho, nggih. Ridho Allah fi ridhol walidain. Nggih. Terus lanjut wata ibu minazambi lan wong kang tobat nggih menyesali perbuatannya, tobat istighfar minazambi saking dosa. Ruwiyaten riwayataken ana ustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika Kanjeng Nabi at-taibu minazambi kaman la zambalah. Ata ibu tawi wong kang tobat minazambi saking dosa iku kaman kaya wong la zamba kang ora ana dosa iku maujud lahu keduwe man. Rawahul Baihaqi. Orang yang mau bertobat dari kesalahannya, dari dosa yang dilakukan, maka seakan-akan dia tidak punya dosa lagi. Waru yang diriwayataken apa hadis ana ustune Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Kanjeng Nabi kullu bani adam khata'un. Khata' wis didhawuhke Kanjeng Nabi khata' iki dadi napa niku isim tafdil nggih kullu bani utawi saben-saben kullu bani adam utawi saben-saben anak adam ku khata' akeh salahe wong. Dadi khotiun iku wong kang nglakoni kesalahan, khotoun wong sing akeh ngoten nggih, wong sing nglakoni akeh kesalahan. Khoto isim tafdil. Wa khairul khattoina utawi sak bagus-baguse wong kang akeh nglakoni kesalahan iku at-tawwabuna wong kang gelem tobat. Menyadari nek bani Adam iku khata, enggak mungkin lepas dari kesalahan, enggak mungkin lepas dari dosa-dosa, maka yang harus kita lakukan adalah bertaubat. Rawahu riwayataken ing hadis iki sapa Imam Ahmad wa Tirmizi. Wa ruwiya lan riwayataken apa hadis ana ustune Kanjeng Nabi wala ngendika Kanjeng Nabi apa iku
Ana alife nggih, Mbak nggih? Kok gak ana alife ning kene? Iya mestine ana alife. Allahu. Kok ana alife ning kono? Wonten nggih. Oh, ini kene berarti gak ana kurangin. Ini langsung lam hak iku piye? Allahu ta'ala Gusti Allah iku afrahu luweh bunga. Lebih senang luweh bunga. Bitaubati taibi kelawan taubate wong kang tobat nggih. Minal zam'anil waridi. Tinimbang saking ngelake wong kang teko tumeka. Zam'an itu orang yang haus. Seorang yang datang dengan kehausan itu kan napa warid itu datang. Jadi orang yang datang dengan kehausan itu kan payah. Luar biasa kudu ditolong dan ditolong. Iku Allah lebih senang dengan orang yang taubat daripada yang menolong. Dan wa minal akimil walidi, hakim niku napa mandul nggih. Akimil walid, orang tua yang mandul, yang tidak bisa menjadi walid, tidak bisa menjadi anak. Wa minad dhalil wajid, lan saking adol wong kang apa sasar nggih. Sasar al wajid kang ketemu, kesasar ilang ngoten nggih. Ana wong ilang utawa kesasar terus ketemu. Jadi tiga orang ini tidak bisa mengalahkan posisi orang yang bertobat di mata Allah Subhanahu wa taala. Faman mongko sapane wong taba kang tobat sapa man ilallahi maring Allah taala taubatan kelawan taubat nasuhan kang temenanan kang bener ansa mongko nglalekaken membuat lupa itu ansa nglalekaken sapa Allah Gusti Allah hafizaihi ing malaikat penjaga wong mau penjaga iman hafizaihi malaikat sing jaga man wa jawari hahulan jaga anggota badan iman wa buko al ardi lan kok nganggo yang ngalekaken wa buko al ardi ing ngono nggih ing jerone bumi kullaha sekabehane mau kabeh jawarih wa buko il ard khotoyahu ing nglalekaken khotoyahu ing dosa-dosane man wa dzunubahu lan ya dosa-dosane man. Jadi kalau orang itu taubatan nasuha iku sing malaikat sing nyatet apa saja yang dilakukan apa saja selama dia ada di bumi yang jerone bumi iki semua gerakan-gerakan dari anggota badannya kalau ada kesalahan itu akan dibuat lupa. Malaikat itu kan tidak punya kesalahan aslinya, tidak pernah melakukan kesalahan, jadi benar terus malaikat dan nurut terus apa yang dikatakan oleh Allah. Nah ini ketika jadi tidak ada manusia yang luput dari catatan, ya. Tetapi kalau sudah taubat nasuha itu Allah akan membuat malaikat-malaikat itu menjadi lupa untuk mencatat kesalahan-kesalahan kita. Rawahu Abu Abbas ngriwayataken ing hadis iki sapa Abu Abbas. Wal maqalatu sadisatu, maqalah sing nomor 6 an Utsman radhiyallahu an saking Sayyidina Utsman. Khamsun hunna alamatul muttaqina. Khamsun utawi perkara 5 hunna kang iku utawi khamsun iku alamatul muttaqin dadi khamsun ana 5 perkara nggih khamsun utawi ana 5 perkara huna kang utawi kang iku utawi khamsun iku alamatul muttaqina dadi tanda-tandane wong muttaqin. Apa iku engko ning iso sing riwayatin riwayataken ana usune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi
Layya belughal abdu ora tumeka sapa al abdu kawula ayakuna yen ta ana sapa abdu niku minal muttaqina saking golongane wong kang takwa hatta yada'a sehingga tinggal sapa abdun ninggal ma ing barang perkara labaksa kang ora ana bahaya iku maujud bi kelawan ma hazaron krana wedi mimma saking barang bi kang tetep ing dalem ma al baksu utawi bahaya. Rawahu Tirmidzi wal Hakim. Tidak sampai orang itu tidak sampai pada pangkat derajat takwa sehingga dia bisa meninggalkan perkara-perkara yang tidak ada efeknya bagi dia karena takut kena efeknya itu. Jadi istilahnya melakukan sesuatu karena lillahi ta'ala, bukan karena aku kena iki piye, enggak. Awaluha utawi kawitane khamsun alamatul muttaqin iku alla yujalisa yen to ora napa kumpul nggih, ora kumpul sapa wong ilaman kejaba ing wong yuslihu kang bagusaken sapa man adina ing agamane ma'ahu sertane man. Nggih, wa yaghlibu lan nglindih ngalahaken wa yaghlibu lan nglindih sapa wong sapa man al farja ing farjine kalamin walisana lan lisane bi yamna ahuma kelawan yen to nyegah sapa wong huma ing farji lan lisan anfudulil jima saking luluwian ing dalam jima wal kalamilan kalam menapa ngomongan guneman. Jadi ya juga kakean guneman nek jadi suami sih ya juga kakean jima. Jadi ada yang mengatakan misalnya bendino itu juga bisa mengurangi syahwat. Jadi ya tidak, supaya kita bisa punya waktu untuk kumpul-kumpul dengan orang soleh, ngoten nggih. Mosok ngeloni bojone ae gak iso kumpul mbek wong soleh, gak iso liyan-liyan nggih. Wasaniha nomor loro saka khamsuhunna alamatil muttaqin. Idza asobahu nalikane ngenani ing man sapa syai'un suwiji-wiji azimun kang gedhe minat dunia saking donya ya rohu ningali sapa manhu ing syai' wabalan ing bencana. Ai syiddatun bangete perkara lisuil akibah krana olone pungkasan. Jadi ketika dia mendapatkan sesuatu yang besar misalnya lah nopo harta rezeki nomplok misalnya itu kudu waspada. Ini nikmat apa cobaan. Nah, kalau dia melihat itu sebagai cobaan dia bisa berhati-hati ya, tidak sembarangan dalam memperlakukannya. Iku ngono ya rohu wabalan. Wasali suha nomor telune idza asobahu syai'un qalil, sebaliknya ketika dia mendapatkan sesuatu yang sedikit minat dini saking agama itu mah saking donya akeh itu masuk harta itu. Saking donya kok sithik tok, saking agama kok sithik itamma nganggep untung sapa man zalika ing mengkono-mengkono syai'un qalil. Jadi meskipun kita mendapatkan ilmu atau mendapatkan perkara agama itu hanya sedikit, kita harus benar-benar mengamalkannya, menganggap itu sebagai suatu keuntungan. Iku mau nek kegeden mendapatkan rezeki yang banyak, mendapatkan kemudahan-kemudahan di dalam masalah dunia, harus hati-hati, harus waspada. Tapi kalau agama meskipun sedikit kita harus memperlakukannya baik-baik supaya gak hilang. Ai takoda tegese nekotaken sapa wong annazalika ing setuhune mengkono-mengkono syai'un qalil minaddin iku ribahun merupakan apa Mbak ribahun wi bati nggih, bati untung azimun kang gedhe. Jadi meskipun kecil
apa yang kita dapat, kalau itu masalah agama atau masalah yang bisa menyampaikan kita kepada Allah, maka itu adalah ribahun azim. Alamatil muttaqin. Wa rabi'uha utawi nomor 4, la yamlau ora ngebaki sapa wong batnahu ing wetenge wong minal halali saking perkara halal. Meskipun perkara halal iku aja kebek-kebek nek mbaki nggih. Aja kebek-kebek, wetenge aja digebeki. Khaufan krana wedi min ayu khalitahu. Ye saking yen to kecampuran nyampuri hu ing batnun apa haramun perkara kang haram. Kama fil hadisil mutaqaddim kaya keterangan ing dalam hadis kang wis kliwat. Jadi meskipun itu sesuatu yang halal, kalau kita terlalu penuh wetenge iku ya gak baik. Man sudah dibahas nggih, weteng sing akeh kekebaan weteng iku ada madharat apa di sana. Jadi jaga-jaga, jangan-jangan saking keboke gak iso apa-apa, gak iso ibadah, waduh jangan-jangan iku mau sing tak omong ada yang haram. Jadi jangan penuh wetenge. Wa khamisuha nomor 5 yaro ningali sapa wong anasa ing manungsa kulahum sakabehane nas qad najau teman-teman selamat sapa nas ai khalasu tegese selamat sapa nas minal halaki saking kerusakan li husni muamalatihim krana baguse muamalahe nggih hubungane nas ma'allah taala sertane Allah taala. Wa yara nafsahu lan ningali sapa wong nafsu ing awak dhewe ne qad halakat kang teman-teman rusak sapa wong sapa nafsun ai rusak bizambi kelawan dosa lisui muamalatihi krana alane hubungane man ma'allah taala sertane Allah taala. Yang nomor 5, dia melihat orang lain itu selamat sementara dia sendiri tidak. Maksudnya apa ya itu? Supaya dia memperbanyak amal supaya bisa termasuk dalam orang-orang. Jadi setiap kali melihat orang lain itu melihatnya sebagai orang yang selamat, sing ditulung Allah, hingga menjadi penyemangatnya supaya nambah takwanya, nambah ngamali. Kalau melihat diri sendiri kurang, melihat orang lain sebagai orang yang selamat, orang yang beruntung. Naam. Wal maqalatus sabi'atu wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah al-mustafa wal murtada wa ibnahuma wal fatimah. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah al-mustafa wal murtada wa ibnahuma wal fatimah. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah al-mustafa wal murtada wa ibnahuma wal fatimah. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah al-mustafa wal murtada wa ibnahuma wal fatimah. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatimah al-mustafa wal murtada wa ibnahuma wal fatimah. Ya kafiyal bala ikfina minal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Al-Fatihah.